Totalitas tanpa batas. Mas Jambrong. Coba itu nanti dah. Batas. Gue komentar, gue komentar. Gue komentar. Eh, merpati enggak gambar nomor merpati. Amat dah. Kurang yuk. Kiso, nah, jur-juran nangus ya. Kamerane dipecah-pecah. Jur-juran nangus kayak. Kata-kata bosku, sirung ya. Habis. Tak rokok ngono. Bang, rokoknya, Bang. Wes. Orang ngono ngrobo iki. Irenge. Gleret kan kono tutup sisan. Wes. Yo mesti ngene to, ngene lho. Yo kakean elekno. Sampai iki, sampai jos. Toyole dhewe. Lanak kok iki. Iya dhewe. Dijak foto wong-wong iki kok yakin tekan ngono. Iso foto. Cah cilik-cilik kaki kok. Cetak sampai. Iya. Ya motor putar balik iki. Hah? Motor. Eh Kang bojone Kang. Lah, motor.